Yen pengen martabak ngene iki, ternyata iso digawe ning omah. Bahane murah tur gampang. Rasane enak, ora kalah karo sing didol ning dalan-dalan. Teksture kandel, renyah. Piye carane gawe? Ayo ditonton terus videone. Diwiwiti gawe kuah cuko dhisik. Banyu 200 ml dipanasne ning panci. 60 gram gula abang. Asam jawa kurang luwih setengah sendok mangan. Iki dimasak dhisik nganti gula abange larut lan banyune umup. Sakwise gulane larut lan banyune umup, cemplungke seprapat sendok teh uyah, setengah sendok mangan gula pasir, kecap manis 3 sendok, 1/4 sendok teh mrica bubuk, sepurone mricane mau ora ke video. Ben rasane kuah cukone luwih seger, ditambahke cuka 3/4 sendok mangan. Iki dimasak sedelok, diaduk-aduk. Ben kuah cukone mengko luwih kenthel, ditambahne 3/4 sendok mangan tepung maizena sing wis dilarutne nganggo banyu. Banjur diaduk-aduk meneh. Dimasak nganti umup. Iki kuah cukone wis dadi. Diangkat terus disuntak ning mangkok. Lanjut nggawe acar mentimune. Iki wis tak siapke timun siji sing wis tak onceki. Abote kurang luwih 350 gram. Banjur tak sigar dadi 4. Banjur diilangi bagian isine. Banjur ditugel-tugel ngene iki. Kabeh rampung dipotongi, banjur disuntak ning mangkok. Cemplungke 3/4 sendok mangan gula pasir. 3/4 sendok makan cuka. Banjur dicampur. Mari ngono disisihke dhisik ben acare dadi. Banjur nggawe isian martabake, siapke panci. Dikei lenga goreng sacukupe. Banjur cemplungke 100 gram daging ayam filet sing dipotong-potong ngene iki. Iki tak pilih daging dada ayam. Banjur dibumboni kari bubuk 1,5 sendok teh. Banjur diaduk-aduk nganti rata. Banjur dimasak nganti daging ayame nganti berubah putih. Yen dagingnya rupane wis putih ngene iki berarti ayame wis mateng. Dipateni dhisik gendine. Siapke 5 wit rajangan godhong bawang ukuran gede sing dipotong cilik-cilik ngene iki. Banjur dikei endhog telu sing ukurane gede-gede. Cemplungke ayame sing dimasak mau. Bumbu-bumbune 1/4 sendok teh uyah, 1/2 sendok teh penyedap rasa ayam, 1/4 sendok teh mrica bubuk. Banjur diaduk-aduk nganti bahane kecampur kabeh. Iki kanggo isiane martabak wis dadi ngene iki. Lan siap dimasak. Siapke teflon, dikei minyak goreng sacukupe. Kurang luwih 8 sendok mangan. Urupke genine tapi gunakne geni sing paling cilik wae. Banjur dikei kulit lumpia sing bagian tengah dhisik. Banjur pinggirane, carane noto iso didelok ning videone iki. Sing tengah ditambahi kulit lumpia meneh, tujuane engko gen ora bocor. Banjur diplungne isian martabak sing wis digawe mau. Kulit lumpia sing bagian pinggir mau ditekuk nang jero kaya ngene iki. Sing bagian dhuwur dikei kulit lumpia siji meneh. Banjur dipenyet alon-alon bendoke cepet mateng lan dirapekke bentuke. Yen awakmu seneng karo video iki, aja lali subscribe, like lan komen ben ora ketinggalan video sateruse. Matur nuwun. Yen bagian ngisore wis ketok mateng, banjur diwalik.
Banjur diplungke nang teflone meneh karo dipenyet alon-alon. Iki diwolak-walik meneh ben matenge bener-bener rata. Iki tak wolak-walik nganti ping 4 ya lur. Yen isiane wis mateng lan warnane ya wis ketok ngene iki, berarti iki wis mateng. Banjur diangkat. Banjur dipindah ning nggone telenan sing wis disiapke. Banjur dipotong-potong, anapun carane motong lan bentuke manut karo selerane dhewe-dhewe. Nggonku iki tak potong dadi 8 bagian. Lan ngene iki dadine martabak kulit lumpiane wis mateng. Didelok saka warnane, iki mesti rasane enak banget. Ketok renyah lan kandel. Dijajal dhisik. Rasane ternyata enak banget, lur. Ora kalah rasane karo nggone bakul-bakul, apa maneh dicocolne nang nggone kuah cuko sing wis disiapke mau. Mesti rasane luwih enak, luwih seger. Yang seneng pedes iso disambi nyeplus lombok ijo ngene iki. Apa maneh ditambahi maem karo acare mau, mesti rasane luwih enak lan luwih seger. Dadi yen pengen martabak ora usah tuku ning kono-kono sing regane larang, cukup nggawe ning omah, rasane ya luwih enak. Muga-muga videone bermanfaat. Matur nuwun.